Ya kan? Ya kan? Puji syukur kunjungan ngasami Gusti ingkang nyipta jagat yana merga panjenengane kang wis paring wujude nikmat sempat sehat satemah aku kelawan kowe sak kanca bisa nderek sowan silaturahim ana ing laladan Desa Wengkal Jasa Nganjuk ya ana daleme Bapak Kepala Desa ya Papundenmu ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Catur Totok Winarka SE ingkang kembulan niat karo Ibu DRH Ika Fitri Anita Sari ngono ngestokake dawuh pepunden sowan ana laladan Nganjuk aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping lan wis akeh dawuh saka para kadang-kadang pepunden dalang saben-saben sowan ana Nganjuk anane mung marem anane mung seneng mergo ya pancen kaya mengkene iki kahanane sing nanggak wayang ya sregep sing mirsani wayang ya mempeng parandene sing bakul ya nganti pirang-pirang kilo kaya mengkono ya sangat eksis ya Mak wayang ana laladan kota angin Nganjuk kene ing atase papane jane ya ora jembar
parandine sing kepareng rawuh ndludak nganti semono akehe nganti semono dawane. Iya. Mula wiwit mbiyen nganti saiki wis kondang lan unta nganjuk kuwi kota wayang kulit merga nadyan tok apika dalange kaya apa, apike sindene kaya apa, bintang tamune kondang kaya apa, penabuhe kompak kaya apa, tanpa hadirnya penonton yang hebat seperti pada malam hari ini, mokal adicara iki bisa gumyak sigrak lan uga rame. Mula tepuk tangan yang meriah untuk penonton Nganjuk yang tercinta. Ngono ya, Pak. Kaya mengkono kuwi. Iya. Pancen yen tak rasa ki pancen jagat iki saya tuwa. Bener no? Kahanane saya panas, saya sumuk, kahanane saya ribet, perkara sepele dadi gawe, kriwikan dadi grojokan, wong guyon dadi tenanan. Bener. Mula kahanan yang serba tidak menentu kaya mengkene iki awake dhewe gondelane ya mung loro. Apa? Siji agama, angka loro ya kuwi budaya. Ngono ya. Mula yen Nganjuk kuwi piyayi kene remen urip-urip karo kabudayan, mesti wae kang kababar ing wilayah Nganjuk anane ya tentrem mergo ngerti karo jati dirine, ngerti karo tata kramane, ngerti karo kudu negarane, sopan santun. Kaya mengkono kuwi. Mula yo nadyan kaya apa lan kepiye nembe-nembe wae iki ana informasi sing ora kepenak mungguing pengrungu sing andadekake jagat iki saya dedrek ning awake dhewe ya kudu wicaksana anggone nyikapi karo kahanan sing kaya mengkene. Iya. Yen jaman anyar-anyare apa media sosial mbok menawa sing diujat mung para pejabat, sing diujat mung para seniman. Seniman iki didu karo kae. Ya, ngono kuwi. Kaya wingi kae nang Kedung Ombo kae. Ya, Tanjung Anom. Aku ora ngerti apa-apa, anakku lanang Akbar ora ngerti apa-apa. Ngono iso didu karo netizen. Ngono. Lah saiki sing luwih parah meneh, ora mung menghujat seniman, ora mung menghujat para pejabat, ning nganti ning wilayahe para kiai santri ana ing pondok pesantren. Wah, nganti ngono ya, Mak. Lah, mula kang mangkono no, dengan kecaman dan penghinaan terhadap kiai dan pondok pesantren yang terjadi saat ini, kita semua jangan hanya acuh dan diam. Mereka harus tahu selain seni budaya dan adat istiadat, pondok pesantren dari zaman dahulu sampai sekarang masih istiqomah mengajarkan adat, etika, sopan santun dan tata krama. Iya. Di pondok pesantren siang malam selalu bersujud, berzikir, berdoa untuk bangsa ini, termasuk mendoakan kepada semua orang yang ada di negeri ini. Ya. Kiai bukan gila terhadap hormat, namun mengajarkan kepada santri untuk menghormati dan menghargai. Santri bukan budak atau kuli, tapi mereka diajari untuk taat dan santun. Kalau memang kita bangsa yang toleransi, mari kita hormati pesantren yang telah mendidik moral bangsa selama ratusan tahun. Kita harus ingat para kiai yang menggerakkan para santri dan masyarakat melalui fatwanya untuk berjuang, berkorban nyawa melawan keserakan penjajah. Kalau ada manusia yang menghina kiai, santri, dan pondok pesantren, berarti sama juga menghina sejarah panjang spiritual bangsa Indonesia ini. Kaya ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Ya. Ya semoga-moga mligine para warga masyarakat Nganjuk tetep kaya ngene iki terus. Anggene urip-urip karo budaya, nglestarekake karo budaya, saya-saya magepokan karo tontonan wayang sing kebak marang tata krama lan tata susila ya, Mak. Pancen kudu kaya mengkono kok, no. Lah, pepundhenmu Bapak Kepala Desa Pak Catur Totok sekalian Ibu Ika Fitri, kagungan kersa tasakuran ya wingi slamake ingkang putra nenggi anak Mas Bagus Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Oh, ngono kuwi. Didongakake disuwunake marang purbane Gusti Allah, mugi-mugi anak Mas Muhammad Wisanggeni Jayaningrat bener-bener dadi putra ingkang soleh,
bekti kelawan Gusti ingkang nyipta jagat, bekti marang Rama Ibu, sungkem marang guru lan uga piguna tumraping keluarga, agama, budaya, nusa lan bangsa, pinaringan kesehatan lahir batin satemah dadi bocah ingkang mulya ora mung donya wae, nganti tekan akhirat uga diparingi kamulyan. Ngono kuwi. Matur nuwun uga ya Mak karo Kang Siswantara sing saka Bulusari Tarokan Kediri. Panjenengane Kang Sis karo Mbak Yuku Nyamini sing nyatane wis akrab, wis apa jeneng manjing dadi dulur karo Pak Lurah Wengkal, satemah sing kepareng telepon karo awake dhewe iki ya Kang Sis kuwi. Iya. Akhire gandeng aku akrab karo Kang Sis wiwit aku isih kuliah biyen, saben-saben budal konditor arep mangkat ning Solo, mampire ya ning daleme Kang Sis kuwi wis diopeni apa mestine. Iya. Akhire barang sing ditelepon ki aku lumantar Kang Sis ora Pak Lurah dhewe sing ditelepon, aku ora wani muni piye-piye lho. Iya, upamane sing telepon aku iki Pak Lurah Wengkal dhewe, mongko aku rung tau kenal, mesti tak gawe rega apa mestine. Gandeng Kang Sis sing paring dawuh, mula anane aku ya manut wae ngono kuwi. Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Sing jenenge tuna satak bati sanak ngene iki. Iya, ngono ya. Kaya ngono kuwi. Lah, lagune khusus kagem sing dihitamake supaya dadi anak sing becik, ngerti ya karo alamate anak soleh. Ngono kuwi. Sing nentang sapa? Aku tak nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu luwih dhisik. Lah iya. Coba dongakno kudangen Bu Kesi, anakmu lanang ya kuwi Muhammad Wisanggeni Jayane Ngrat. Muga-muga dadi bocah sing bener-bener santosa lahir lan batine, lumantar ya kuwi tembang alamate anak soleh. Monggo Bu Kesi. So